Sang Yaksendra Goro rupa mangeses kadi angin pangsempal kaprapal selo selo kaplesat soto lumayu mangungsi kagiat kakrudo kang jaga jaga bumi. Jagat dewa Bathara ya pangestungkara. Adi-adiku kabeh para sata Kura Durma Gati Karta Marma Surtayu lan kowe. Panungguling sata Kurawa ya adiku sing gagah prawira. Raden Dursasana kabeh. Ora bakal tak piji saperanganing para sata Kurawa. Inggih wonten timbalane ngadhawuh Koko Prabu. Koko Prabu ngawangga. Inggih wonten parigawe menapa Kanjeng Koko Prabu Basukarna. Koko Prabu wonten dawuh menapa dene panjenengan ngetapake sedaya para sata Kurawa. Kanjeng Koko Prabu. Lah kok sore-sore wis dijak metu njaba wonten dawuh menapa nungsung warta nungsung rata. Ngemban dawuhe para pinisepuh negara Ngastina dene sakwuse Kanjeng Koko Prabu Dwarawati lumawat dadi dutaning Pandhawa manjing ana ing negara Ngastina mongko wis gawe derdalan pasulayan. Nadyan aku sedulur, nadyan aku kuwi isih tangga mitra ruang karo Dwarawati ning labet lelabuhan ing Narapati Basukarna aja ngasi kowe duwe rasa sujana. Mula dina iki grat lampet brungkat ngimpul gajah gelar singa barong. Awak dhewe minangka dadi prajurit Manggala Yuda. Aja ngasi awak dhewe kewirangan. Yen perlu aja ngasi diserang. Awak dhewe sing gawe pepati ade sing maju ngluruk ana ing negara Ngamarta. Inggih. Menawi katen dinten kapan kula lan sedaya kadang kadhawuhan lumawat wonten ing negara Ngamarta aja awak dhewe ora nganggo petung. Kekuataning Pandhawa kuwi sejatine ana ing Karang Kadempel pamomonging para Pandhawa. Mula aja ade gepuk perang marang para adik-adikku para Pandhawa kuwi jenenge adewe kuwi soroh nyawa nyidam bandosa pramila. Kula kedah sowan wonten pundi lan kula kedah ngluruk gepuk perang wonten pundi. Awak dhewe sikat diresiki kabeh sik para pamomonging para Pandhawa Kakang Semar kae Nadyanto. Kempong Perot Jambulwan ngadeg nek ora dicagak teken ora bakal iso jejeg. Ananging kae pusaka kang bisa kandha jimat. Ya kae minangka dadi kekuataning Pandhawa. Inggih, inggih. Sumangga kula dherekaken. Injing widal gumuruh saking jroning praja. Gunging kang palakuswa prabusananira lira surya wedalira. Saka ing Jalanidhi arsa madangi jagat mungup aning sak pucaking ukir. Marabak bang sumirat keneng surya ting surya mega kelawan gunung. Ong ong. Ong ilahi. Ong ilahi ngawigna mastu purnama sidam. Mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisaning pisana. Sono sinawung langen wilopo estu maksules pantun lampahing didu. Sinantur tutur katula. Teluk-teluk nilading paradya winursuta ngumpama prameng niskara karana dya tumiyeng jaman purwa. Winisuda trah ingkang dinawa dawa pinaradi tameng lalata mangke tekap wasaning gupita tampun renggen pralamban matumpa-tumpa marma wanggeng panggung panggunggung sang Murwengkata segebyar dumadining wayang purwa. Murwakaning kandha linarik runtuting basa. Dongeng kuno ngemus rasa yen to linaras saya karaos mulat salira han ngrasa wani. Wuruhing diri rasa ngrumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo ing kaca. Jarwe wis rinakup caing carita ala becik wis ginelar jroning pakeliran. Yaiku sejatine hamirsane pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darmangkaratipa minuraba kudrating Sang Maha Kuwasa. Lah, wonten ing wewengkon pundi to ingkang nembe kacarya samangki? Boten wonten ingkang madhani ketuwung ing padukuhan Karang Kadempel, ya winastan Klampis Ireng. Winastan Karang Kadempel karana ting mriku mujudake bumi kang subur, nuwuhaken woh-wohan pala kapendhem, pala kasimpar, pala gumantung, wiji boga, wiji jampi, lan sapanunggalane. Pramila winastan Klampis Ireng keranten ting mriku wonten wit klampis ingkang ulese cemeng kang dados gapura pepayunging bumi Karang Kadempel. Sinta ingkang katemben lenggah cinandra tan asanes pintu kejawi tetungguling Karang Kadempel. Pamonging para satriya Pandhawa inggih punakawan Madukara. Ki Lurah Semar, Yanayantaka, Badranaya, Saron Sari, Yaduda Manangunung, Jurudyah Unta Prasanta, Wong Boga Sampir, ya Bojo Gati, inggih Sang Kyai Ismaya. Semar tegese samar, datang kesamaran, perkara ingkang sampun lan dereng gumelar. Nayantaka tegese ulat, antaka tegese pepati. Yen nedeng boten karenan penggalih yayah kaya wong mati. Badranaya, badra tegese rembulan, naya tegese ulat. Yen nedeng karenan penggalih yayah purnama dadari. Saron sari, sak paripolahe tansah nengsemake, ora saru malah sari. Duda Manangunung, polate Yai Semar sarwa ngiwohake yen diarani lanang kamangka kopek, nanging yen wadon kok rerawesan. Jurudyah tegese pamonging satriya kang gayuh kautaman. Janggan Semara tegese dadi gurune wong kang anggep bulang tapa brata, sabar, lila lan legawa ndherekake sakathahing titah kang nedheng tarak brata. Wong Boga Sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggodha pangrencana. Bojo Gati tegese dadi pelados ingkang tuhu dhateng sesanggeman. Ismaya Kinarya dadi pepenget dumadine Kyai Semar ing nguni saking semune SS mune cahya weninging gesang. Ki Lurah Semar nindakake darmaning pamomong awit adhedhasar prasaja, sentosa lan wicaksana. Prasaja tegese sabarang tindak adhedhasar jujur, blaka suta apa anane lan kasunyatane. Sentosa lire teguh ing penggalih kukuh ing pemanahan. Wicaksana tegese pana ing paningal limpat ing kawruh. Hari sajungga Kyai Lurah Semar nedheng lenggah madyaring gasibu sak ngajenging dalem limasan. Wongak wongok kaya tenggok datan mobah datan musih nyawang rina sasat ratri. Nyawang ratri persasat rahina. Ulat mesem dereng kintenan bungah, ulat jekutem dereng kintenan susah. Mboten wonten ingkang waget ambatang karep kersaning Kyai Semar labet saking andhap asor lan tawaduke sang pamomong sejati. Lah sinten to ingkang kepareng marak sowan ngabiyantara mangayun rawuh wonten ing madyaning kecrabaan Karang Kadempel punika para bendara-bendara minulya, bendara-bendara agung kadang Pandhawa. Ingkang nedheng nampi wujuding kanugrahan awastan wahyu panca tunggal do ing nguni. Mila asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsanipun Kyai Semar dene sampun sembodo ngukir wujuding kanugrahan. Sinaratan kegojekan dumateng para kadang punakawan Ki Lurah Kala Gareng, Ki Lurah Petruk, Kantong Bolong Semawana, Ki Lurah Bagong ingkang jumeneng wonten sapengajenganipun Sang Kyai Semar menika to Nalendra negari Ngamarta ajet juluk Sang Nata Prabu Puntadewa, Sang Darma Kusuma Darma Aji, Sang Prabu Yudhistira, Sang Anawija Kangka, sinambung bungkur Nalendra Ngamarta satriya panengah Pandhawa Raden Janaka, Raden Permadi. Nggih Raden Arjuna kumbang ali-ali, Sang Kaliti Maha Bau lan sapanunggalane dasa nawane. Oh, ingkang jumeneng angregemeng yayah lintang Bima Sekti sinararan tugu asesa punika to satriya panenggak Pandhawa Raden Arya Werkudara Wijasena Bimasena Kusuma Yudhaya Sang Kusuma Diloga pungkasing paseban wonten ing sak ngajenging limasan satriya kembar kemanikan Raden Pinten Tangsen inggih Raden Nakula Sadewa. Mangkono to arawuh madyaning pasamuan jejamuan wonten ing madyaning joglo empyak gladagan empring ayem jenjem raose tebih saking kuncaraning negara. Mangkono to pangudas maring Kyai Semar ingkang dereng kawiyos sing lisan. Ing sahananing mring kanang sihing dase maweh buka kang sawegung sagung mring kanan telahan mamujenga ing narmada teka tansah dadya. Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sebab puspitin ngutyana miang panjraing sarawa rukma. Obro brabanyo sumirat kenyaring tejo leliweran lereki lat sisiring tati wimbo kegondo amrek minging sabaran mangambara bunga. Oh, ai ai begegeg ugeg ugeg sak dulita. Ndara kula para Pandhawa. Kadingaren janur gunung kepareng tedhak rawuh wonten ing madyaning pecraban Karang Kadempel mongko kanthi jangkep mboten kados adat sabene. Dene ingkang adat Kang sampun lubiya menika namung Bendara Kura panengah Pandhawa Raden Janaka. Lah kok menika kersa tedhak rawuh amberkahi wonten gubuk empyak kula mongko jangkep para Pandhawa lima. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun jenengan dika Bendara kula. Sinuwun Prabu Ngamarta, sinuwun Prabu Yudhistira nggih sang sinuwun Prabu Puntadewa. Momongan kula Bendara kula Raden Janaka, Raden Werkudara miwah Raden Nakula lawan Sadewa. Nadyan ingkang pun abdi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Gus. Kakang Semar iya. Ya mung aku bakal ngaturake basaning momonganmu wae tampanono Kakang Semar. Semono uga aku Kakang Semar. Aku bakal ngaturake bahasaku katur. Wah, Semar. Aku bakal ngaturake bahasaku katur ngarsaning kiyaine Semar. Inggih Gus, dawah sami-sami. Mugi kasekecakaken anggen panjenengan dika sedaya rawuh wonten ing madyaning Karang Kadempel. Iya iya Kyai. Kaya wis ora kurang kepenak. Sowanku ta rawuhku ana ing pramarjaning Karang Kadempel kini. Iya iya Kyaine. Kaya wis ora kurang kepenak Janaka sowan ana ing Karang Kadempel. Iya Depol. Kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowanku. Ngaturaken wilujeng rawuh ndara kula Ngamarta. Inggih, ngaturaken wilujeng rawuh bendara-bendara kula Ngamarta. Gus, wah jan, apa wis mancine gara-gara apa ya iki kok jenengan sedaya rawuh mriki iki apa wis mangsane gara-gara? Apa dumeh iki gareng iki gek disengkake ngaluhur minangka dadi apa? Apa? Oh, ya ora mbok menawa kuwi mergo lek dadi bintang tamu orang. Ora, iki bendara-bendara rawuh iki mesti ana wigati. Heeh apa? Iya iya, punakawan Petruk Gareng Bagong. Pangestuku tampanono inggih sanget anggen kula ndadosaken jimat paripih ndayana ing kasantosan Gus. Mugi kasekecaken anggen panjenengan dika lenggah. Inggih, mugi kasekecaken anggen jenengan dika lenggah. Kopi napa Gus? Iya iya. Kaya wis ora kurang kepenak. Ana apa Bagong? Wonten, beres-beres. Kopi ireng napa gudhe? Kopi ireng wae bendaramu. Inggih, siap. Iya iya punakawan wis ora kurang prayoga prapta lan sowan kuning kene. Wah, iya. Kabeh punakawan kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowanku. Gus. Nuwun sewu njanur gunung kadingaren dene bendara-bendara kula kersa tedhak amberkahi. Mestine wonten wigati dene. Lah kok karoyo-royo rawuh mongko mboten paring pawartos. Wah, anggen kula nampi rawuhipun panjenengan dika sedaya menika persasat kadi dene kejubrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Lah ming sak drajating Semar. Lah kok mboten panjenengan ingkang nimbali kula supados sowan wonten ing Ngamarta. Wah, lah kok malah bendara-bendara kula ingkang kersa tedhak amberkahi, Gus. Mbok menawi wonten ingkang wigati monggo enggal kabar darna ndara kula. Anjra ingkang puspita rum kasliring samirana amrih om sekar gadung Ngas gandanyo mawe raras retnaning driya. Om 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 Kiai Semar ingkang bakal ngendika utawa paring dawuh marang jeneng sliramu bakal tak sulihake marang adhiku Werkudara. Wah, barep kakangku ya. Gage kuwi sing paring dawuh pamatur ngarsaning kiyaine. Ya barep kakangku. Amit-amit pasang Kalimantabe. Iya iya tak keparengake di Kiai Semar. Wonten dawuh Gus. Prapta lan sowanku cekak aos wae. Ora ana wigati liya kejaba bakal ngaturake agunging panuwun. Anggone para Pandhawa wis keduga nampa wujuding wahyu ingkang aran wahyu Panca Tunggal. Panca lima tunggal nyawiji sajuga angganing para Pandhawa. Ana ing lelakon ingkang wis kawuri. Inggih Gus. Ampun panjenengan ngaturaken panuwun ngarsanipun dumateng ingkang pun abdi ndara. Kula menika namung sak derma pamomong. Kula menika namung sak derma bature panjenengan dika sedaya. Mestine menika sampun dados tanggel jawab kula anggenipun tansah anjampangi saklaku jantrane jenengan dika sedaya. Mung kula badhe atur pemut sekedhik ndara. Sak sampunipun panjenengan dika sedaya nampi wujuding wahyu Panca Tunggal menika nggih kedah dipun jumbuhaken. Panca lima tunggal nyawiji sajuga menika lambang kerukunan, lambang gotong royong. Nadyanta nuwun sewu ingkang dados nalendra menika sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sesembahan kula Prabu Puntadewa. Nadyanta ingkang minangka dados satriya bebentenging utawa bantenging negara Ngamarta menika bendara kula Werkudara lan Janaka ingkang dados juru obat leladi lan sedaya ingkang murakapi teng wingking klebu dokone. Ah niku bendara kula Nakula kelawan Sadewa ning menawi wonten pakaryan kula suwun menika dados pralambanging sajuga nyawiji setunggal tekad, setunggal niat, setunggal hajat. Merga Pandhawa menika lambanging kerukunan lan uga lambanging manembah ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi. Lambang jamaah menika nggih para bendara kula Pandhawa. Salat 5 wektu menika nggih perlambange wonten Pandhawa isak luhur, asar, maghrib, gangsal maktubah. Sedaya wonten ing para Pandhawa ingkang minangka dados lambange mekaten. Pramila kula suwun sakbibaripun panjenengan dika sedaya nampi kanugrahan sing ngiling-ngiling sing atos-atos ndara. Jenenge kanugrahan menika sampun sak jodoh, sak bobot lan sak kekawin kalian ingkang asmaning pacoban mekaten Gus. Iya. Ngaturaken bunging panuwun Kakang Semar. Ana bab sing luwih wigati dene Pirang candra kepengker anggone para Pandhawa anggayuh wujuding wahyu panca tunggal direwangi tarak brata, direwangi mujahadah kinen bisa kasembadan nampa wujuding bebungah, nampa wujuding kabagyan. Mula wis dadi tekating barep kakangku lan kabeh para Pandhawa lima supayane bakal ndangu marang kabeh punakawan njaluke apa, njaluke kepiye yen pancen butuh brana picis saka negara Ngamarta ora bakal owel. Njaruk pirang kenceng, njaruk pirang gligen, umpama njaluk mas picis Raja Brana njaluk pirang karat bakal tak saguhi Kakang Semar. Pawitane kula nderek jenengan punika kula mboten ngalap pamrih. Ngaten, kula mboten ngalap pamrih. Dados panjenengan ampun bahasake kula menika kadidene para nayaka, nayaka negari Ngastina, nayaka negari-negari pundi kemawon utamaning nuwun sewu lho niki. Nayaka negari Ngamarta. Esuk mlebu kerja sore bali banjur berwulan bayaran. Mboten kados ngoten niku pakertining Semar. Kula menika nampi dawuh langsung saking eyang-eyang kula, saking leluhur kula kinen saestu anjampangi traing kusuma rembesing madu wijiling andana tapa. Mila Gus, saestu mboten kula nampik dumateng bebungah ingkang badhe panjenengan paringaken dumateng ingkang pun abdi babar pisan mboten. Nek jenengan tanglet kula menika butuh, butuh banget, butuh banget. Wong menungso menika al-fakir, titah menika al-fakir. Ingkang al-aghniya menika lak Gusti Kang Maha Kuwasa, ingkang sugih lan semugih menika Gusti Kang ngakarya jagat. Nek titah kaya dapure Semar, Gareng, Petruk, Bagong menika wong ora duwe. Kula nika ngrumangsani al-fakir wong kang butuh. Ning kula badhe matur, butuhe kula menika kathah. Kathah ndoro. Kakang Semar, anggon kula mawat kelingan jaman semono gayuh wujuing wahyu utawa gayuh wujuding wahyu Makutha Rama. Kabeh punakawan nderekke marang ingsun, umpama pancen sliramu diaku aku utang. Dina iki bakal tak sarutang Kakang Semar. Umpama pancen ikhlas lahir batin banjur sing tok jaluk marang panjenengan ingsun apa? Nadyan Madukara kuwi ora sugih kaya dene negara Ngastina, ananging saora-orane aku iso ngaturake bebungah lan asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsaning Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Gus, kula menika kathah kebetahane. Kakang gage matura apa kebutuhane? Nuwun sewu Kakang, Kakang Semar. Inggih. Ndorona kula sadewa niki. Ya, aku ingkang prapta. Wah, ambok pinarak mlebet mriki. Wis kebak ning jero. Wis aku saka njaba wae wis banter. Sound systeme wis banter. Aman, aman. Oh, inggih, inggih. Wah. Inggih, inggih. Pripun, Ndara? Wis to, gage matura kowe njaluk apa dina iki Pandhawa bakal ngaturake bulu bekti glondeng pengareng-areng ngarsaning Kakang Semar lan kabeh para punakawan utamane Kakang. Gus, nggih, kepiye? Kebutuhane kula kathah. Ning kula menika sing paling utama menika butuh kula namung kula butuh kalian rahmate Gusti Kang Murbeng Dumadi. Kula menika butuh dumateng ridhone Gusti Kang Murbeng Dumadi. Pramila nuwun sewu menawi panjenengan saestu saestu badhe sabiyantu dumateng bot repote Semar kathah sanget. Kula mboten badhe nyuwun bondo donya. Kula mboten badhe nyuwun brana picis. Mas picis Raja Brana babar pisan mboten nggo apa. Semar wis tuwek ngenten iki ra patut dinggoni Mas Inten Hergeni mboten patut. Nadyan Bagong Gareng Petruk nika, aduh, aku butuh he, Pak. Iya ya Pak, aku butuh ya Pak. Mir. Aku butuh, Mir. Wah, bali ora ngono ya teneh kecut. Wis to meneng kabeh kowe. Iki perkara wigati. Mir, aku butuh, Mir. Nuwun sewu kabetahan kula menika Jumbuh wonten anak kula ingkang wuragil menika, Ndara. Dene setunggal lapan kepengker menika kok gadah gegayuhan, mongko gegayuhan menika nuwun sewu menawi kula saged aturaken menika persasat cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh lamun. Lah, mbok menawi bendara-bendara kula menika kersa kersa anjampangi lan kersa paring dedonga. Kleresan jenengan paring kersa rawuh mriku, mbok menawi kersa nderek sakbiyantu dumateng bot repote Semar utamaning menika hajate Bagong menika Gus. Bagong dawuh duwe wigati apa kowe? Inggih. Jane kula ajeng matur ning lingsem Ndara. Gage matura rene maju ngarsaning bendaramu Bagong. Ah, mboten. Dong. Rasa isin. Wis 8 punjul lho kowe njaluk, mongko urung keturutan. Ayo wong gegayuhanmu ki aku ngerti ya gegayuhan luhur, gegayuhan apik, ora kanggo pribadi ning kanggo wong akeh. Ayo matur. Ah, Truk, mbok kowe Truk. Wah, ya ora. Tetep kowe matur dhewe, sapa sing dihajat? Wong kuwi hubungane karo masyarakatmu, kuwi hubungane karo padukuanmu. Bagong Punakawan Bagong. Wonten dawuh, Gus. Rene gage maju. Maju ngarsaning panjenengan ingsun. Wah, Bagong. Dawuh. Gage matura. Ora semang durgama sangga rungki rasmang isin. Biasane kowe sok seneng jejaluk ana ing negara Ngamarta utamaning ana ing kesatriyan Jodiwati. Wah, isin aku nek ora iso mudaneni marang kekarepanmu. Kowe wis gelem nderekake aku wiwit lelakon Bima Bungkus, wiwit lelakonku biyen nganti tekan seprene. Wiwit kuncung ngasih tekan gelung, wiwit jabang ngasih tekan celaprang, kowe sing ngopeni marang panjenengan ingsun. Dina iki apa wae sing kok jaluk nadyan tumuruning lintang lan rembulan mesti bakal tak udaneni Bagong. Wah, jenengan menika ampun sok nek ngendika ampun sok gedhuwuren. Nek tenan kula nyuwun lintang kalih lembulan, napa jenengan mboten malah mangkih kaweratan. Pun to, ampun ampun wonten niku, wah kula lingsem kula, isin kula Gus. Punakawan Bagong. Dawuh Ndara. Gage matura maju kene Bagong. Mboten usah betok iringan. Pun ngeten mawon Gus. Jejere kula menika angsal penangise kawula-kawula kula ingkang rina pantaraning ratri. Kula menika tansah didemo kalih masyarakat kula. Duka niku masalah pembangunan, duka niku masalah perairan, duka niku masalah nggen bab tata titi tentrem padukuan kula, khususnya wonten ing RW Kebagongan menika Gus. Iya Bagong, mula apa sing bakal dadi hajatmu? Bakal ingsun sak biyantu marang adi-adiku. Kula mboten gadah hajat kathah kok Gus, utawi kula mboten gadah panyuwunan kathah. Kula namung nyuwun supados bendara-bendara kula menika sak biyantu. Wong kula niku yakin umpamine para Pandhawa nggih nuwun sewu, bendara kula Janaka, bendara kula Werkudara, bendara kula menika sinuwun ing Amarta Prabu Yudhistira utawi aduh kula niku ngasih serak Gus saking lingseme kalih jenengan tika. Iya iya Bagong, sing tenang, sing menang Bagong. Inggih. Kula menika gadah hajat kinen bangun wujuding padukuhan menika Gus. Ndara kula Ngamarta, mongko sareng kula menika tafakur saah. Tafakur saah tegese nuwun sewu, tafakur saah menika lak afdalu min khair atau khairu min alfi ibadati sanah. Iya Bagong iya. Dene sakplohe kula ngenam-enam angen-angen kula tak gathuke kalih manah kula. Lah kok anggen kula badhe bangun dusun, bangun RW menika kok kathah sanget. Kathah sanget srananipun, Gus. Wah. Lah menika kleresan panjenengan dika sedaya para Pandhawa kersa rawuh. Panakawan Bagong yen nggon bab Among Kisma lan uga bab tetanduran tanem tuwuh mestine Pati Andhakawana bakal nglempakake para kawula Among Kisma supayane melu sak biyantu. Wah, Bagong. Dawuh. Umpamane nggon bab pembangunan anak-anakku mestine bakal melu sak biyantu Antarja Gatotkaca lan uga Abimanyu kabeh anak-anakku mestine bakal ora wegah nderekake dawuhe panjenengan ingsun. Umpamane kowe butuh Mas Picis Raja Brana utawa Prabiya lan Pradana, negara Ngamarta bakal tak tawu, tak aturake marang kowe Bagong. Mboten, Ndara. Ingkang dados syarat srananipun inggih menika sepisan pelemper tangga jiwa, ingkang angka kalih jambu dipa nirmala, lan ingkang pungkasan menika inggih menika wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, Gus. Sidem jroning pisowanan wadya gung tanpa sabawa. Om Om Kaprabana Sang Nalendra Tama mangu-mangu kawunengan ler wuwu sing duka cipta, lir wuwu sing duka cipta. Pera budi mandana raras, pera budi mandana raras. Om. Sidem madyaning pasewakan wonten ing pecrabahan Karang Kadempel. Nalika semanten Ki Lurah Bagong matur kanthi walaka ngarsanipun para bendara Ngamarta. Bilih nyuwun syarat srananipun tetiga ingkang wonten ing saklebeting Pancandriya duk inguni. Wonten ing tafakur usah lan mujahadah Ki Lurah Bagong angsal sasmita gaib bakal dumadi wujuding pembangunan lan ugi anggenipun ambangun wonten ing padukuhan Karang Kadempel kanthi syarat srana Sekara Cangkok Wijaya Kusuma Jambu Dipa Nirmala lan Pelem Tangga Jiwa. Kedadak nalika semanten dados gigriging wonten ing sakjawining rangkah Narpati Basukarna wonten ing sakwingkingipun Rekyana Patih Harya Sengkuni kelawan Sang Penemban Durna rawuh wonten ing madyaning pecrabaan dados kagiat para punakawan. Rama. jagat kari among Mbak lumimbak ombaing samudra ae ono ae ono bale lumut ambreng genggeng awito dedenceng-dencengan oh hai hai begegeg ugeg ugeg sak dulito mel. Ah. Lah kok durung ngasih anggonku nampi rawe bendoro bendaraku kabeh. Ah. Janur gunung kadingaren bendoro-bendoro para her-her negari Ngastina rawuh wonten ing madyaning Karang Kadempel. Ndara kula Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ah. Sami wilujeng, wilujeng rawuhipun. Wilujeng mir. Pak. Ah iya, wilujeng karang wong tuwa kadang cuk katel ilate reng. Iya, inggih inggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni sami wilujeng. Rekyana Patih katuran karaharjan rawuhipun. Sapa iki? Rekyana Patih Harya Sengkuni karo Panembahan Durna. Wah, wis penyakit. Angge ngunggahke proposal gentes wae kok wis ketamon kedayoan wujuding memala ya truk saru. Kuwi iki tamu agung saka negara Ngastina. Ah, aning ning dipapan ning dilakon ning ditanggapan. Nah iki sing marake dadi lantaran ku ana perang gagal mesti iki. Sami katuran karaharjan bendoro-bendoro. Narapati ngawangga ingkang boten kersa mlebet mergi teng mriki pancen nggene sempit. Sedaya kemawon para priagung-priagung negari Ngastina, utamaning Panembahan Durna. Iya iya, amit-amit pasang Kalimantabi tinebihna ing iluduni dumawahing tawang tuwang. Kiai Semar, aku sowan rene cekak aos wae ora bakal suwe-suwe. Ah, lole lole astakus polo salo gembal samorante samorante Allah Allah. Semar iya iya. Padha kanthi raharja sak prapta lan sowanku ana ing pecrabahan Karang Kadempel kene Semar. Inggih inggih. Mugi kaskecaken anggen panjenengan dika lenggah lan sedaya para sata Kurawa katuran karaharjan lan mugi kaskecaken anggen sami pinarak madyaning gubuk empyak gladagan pring kados pekaten. Iya iya. Kaya ora kurang kepenak prapta lan sowanku ana ing Karang Kadempel kene. Ya, kaya ora kurang kepenak Semar prapta lan sowanku ana ing desa kene. Heeh. Matur suwun nek saka pasugatan daharan saka unjukan sing wis tok cawisake ngarsaning para sata Kurawa. Kuwi jane ora tak karepke. Kuwi jane ge nyugah Ndara Pandhawa e malah Kurawa melu teka mengko Kurawa ki adate 100 cacahe ya. Ha iya, wis ora apa-apa, Gong. As-sedekah tu lidafil balak. Sedekah kuwi iso gawe tolak balake mbok menawa awak dhewe ikhlas ngulungake pasugatan, nggih to? Heeh. Kuwi iso dadi tolak balak kanggone awake dhewe. Amin, amin Allahumma amin. Heeh. Inggih, inggih Gus. Nggih, kados mekaten menika Ndara Patih Sengkuni lan ugi Panembahan Durna. Kawontenaning Karang Kadempel udakara pun enten nek setunggal warsa nggih jenengan rawuh mriki. Iya, kowe kok isih kelingan. Ah, inggih. Kula niku nadan pun sepuh ning kula tasih ning nggalih kula nggih. Mbok menawi panjenengan badhe paring dawuh, sumangga panjenengan paring dawuh. Rawuh panjenengan dika menika persasat ndadosaken kagiat manahipun ingkang pun abdi Karang Kadempel. Ndara. Iya iya Kiyaine Semar. Ya mung aku bakal ngaturake perkara kang wigati, mula cekak aos wae ora bakal suwe-suwe. Inggih, inggih. Malah langkung prayogi menika. Mergi menika bakdo menika gareng menika angsal tanggapan. Iya iya, tanggapan teng kidul kali menika badhe kapurih serampat. Oh iya, heeh. Lah, pramila monggo panjenengan dawuhaken wonten wigati menapa? Iya, kapisan aku tilik karaharjan silaturahim ana ing madyaning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, matur sembah nuwun dungkap ingkang wigati, Yai Semar. Aku bakal takon marang kowe kabeh. Apa kowe kuwi ora tau ngerti sing wujuding tapel wates, kowe kuwi ora ngerti sing wujuding jarak. Lah kok kowe teko wani nyorok bengkok nyahak wewenanging liyan. Heh. Lepat kula wonten pundi, Ndara? Lepat kula wonten pundi? Lah kok jenengan langsung nuduh nuding dumateng ingkang pun abdi Karang Kadempel. Kowe wani ndombani marang anak-anak Pandhawa supaya ngambake galengan kali Serayu ngasi nyerempet ana ing madyaning kali Cengceng Guling. Kowe wis nungkak krama, mongko kowe iki wujuding kiai, lah kok kowe wani nerak wates apa ngono kuwi iso diarani kiai? Siji. Ingkang angka loro, aku krungu kabar pekabaran yen to Panakawan Bagong bakal mbangun wujuding dusun. Mongko yen to ditileki saka derajate Panakawan Bagong tangeh lamun cepak wurunge anggone bakal mbangun wujuding padukuhan ora urung engko ming lemah uruke njikuk lan ngrusoi marang arga sakiwa tengening ana ing laladan negara Ngastina. Mula tak jaluk dina iki uga sing gedhe pangapuramu Panakawan Bagong utamane wurungna anggonmu bakal mbangun wujuding padukuhan. Wis to, negara Ngastina lan negara Ngamarta kuwi aja dibenthik-benthikke meneh. Yen wingi lelakone ana lelakon Kresna Duta sinuwun Prabu Dwarawati kinen badhe ngucik bali ning negara Ngastina. Mongko iki gek dipenggalihke marang para sepuh negara Ngastina. Lah kok saiki Bagong bakal cumongol congol, bakal ngetokake yen to wong sing jujur lan walaka, wong sing ngopeni marang kawulane. Lah kok wani bakal ndukiri gunung ana ing sakiwa tengening tapel wates negara Ngastina. Kuwi mungguhe aku nyorok bengkok tenan Kyai Semar. Jaja muntap lere kinetap duka yayah sinipe netra kocak ngundarandir idep nyomangolon cakra wadananira mbranang ing oh pun tak batang cangkrimane. Wis to arep wong-wong negara Ngastina arep lipit mlebu ana ing Karang Kadempel iki mesti ming gawe geger. Kula nggih boten badhe matur suwe-suwe, jenengan punika kagungan hak napa kagungan wewenang napa. Ing atase negara Ngastina menika negara sing pun dijabel, menunggu abak-abak untuk dikembalikan kepada yang berhak. Ya nggih menika para Pandhawa. Lah kok panjenengan ngendika kados mekaten? Mestine kowe kudu taren-taren karo wong Ngastina. Nadyan negara Ngastina iki bakal bali ana ing astaning para Pandhawa ning aku tetep melu kecocok atine yen to kowe teko ndukiri gunung sak geleme dhewe. Kowe teko ngresiki pekarangan sak geleme dhewe mongko kowe mbocori kali-kali. Ana ing sak kiwa tengening Serayu kinen apa pamrihmu supayane cengceng guling asat banyune. Yen wis asat mestine kowe bakal angel mijet woing ranti bakal gawe kapitunaning masyarakat Ngastina. Nuwun sewu Rukina Patih. Kula badhe matur ngarsaning panjenengan dika menika mbok ampun panjenengan punika suudzon. Ampun panjenengan punika gadah panyokra bawa ingkang boten sae. Lire kula menika ndukiri gunung, pancen kula pun nembung kalih saperanganing para Sata Kurawa duka ditekake tekan pusat napa mboten kula mboten mangertos. Ning bakune kula pun nekake layang padukuhan Karang Kadempel menika kula bangun supados melancarkan akses perdagangan perekonomian antaraning negara Ngamarta tekaning negara Ngastina. Mekaten kok dilepetake njur lepat kula teng pundi? Sakniki nek bangun tak utawi dalan tak bangun ora kaya klera-kleru le omong. Dalan tak bangun ora bangun tak dalan. Heeh, wis kowe menengo to, Reng. Jatahmu ki engko. Ya. Nek dalan tak bangun apa ora sing kepenak ya wong-wong Kurawa uga jek-jegan ngambah melu ngambah dalane. Yen kali kuwi tak dukiri kae tak bocori, iya pancen kuwi gawe ya kuwi ngilekake banyu ana ing Pasabenan, ana ing Karang Pradesan supaya ni kawula Among Kisma kuwi ben gampang le olah tetanen. Apa aku kleru? Apa aku luput? Mestine kowe luput mergo kowe ora manut marang pernatane negara Ngastina. Luwih-luwih kowe ora melu ngaturake wujuding upeti marang negara Ngastina. Upetimu ning negara Ngamarta ora tau apa meneh ning negara Ngastina. Lah kok kowe arep jeg-jegan ana ing saranduning lemah negara Ngastina. Negara Ngastina kae darbening para sata Kurawa. Nggih, leres. Negara Ngastina menika darbening trah Barata utawi trah Resi Abiyasa. Lan darbening inggih menika resi sapa kuwi sing ora gelem rabi kuwi? Resi Bisma. Lah nika niku sing kagungan hak. Lah nuwun sewu nek sampeyan ki sapa? Sampeyan kuwi ndek hak apa ning negara Ngastina? Aku warangka negara Ngastina. Aku duwe hak minangka dadi marangkani makili anak Prabu Duryudana, anak Prabu Suyudana. Alah, ambok gombal wong padha wong jaban rangkah. Sampeyan karo aku padha-padha ora duweni hak waris negara Ngastina. Ora semang panjenengan kakean nyerweteh kaya betet sewu nega pategalan. Saniki karepe ajeng pripun? Wurungno anggonmu bakal mbangun wujuding desa lan dusun Karang Kadempel. Aku sing ora narimake. Tan trimane panjenengan bakal tak rangket, tak lebokke pakunjaran negara Ngastina. Lah wong kula ki wong Ngamarta kok arep lebokke pakunjaran negara Ngastina. Menika pun melanggar melih niki. Nek kula luput ya masukkan dulu di apa ki jenenge? Pakunjaran negara Ngamarta. Saya itu di bawah pemerintahan Sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten Rekyana Patih Sengkuni. Iya ning kowe wis nerak pernatan negara Ngastina. Ah, mboten saged. Anak Prabu Duryudana ki anak sing paling tuwa, mestine kudu ana duta pamungkas meneh. Sing iso ngrembug Ajanata Ndwarawati, sing banci demban siladan. Lho. Sinuwun Prabu ngopo kae? Wis arep nyampak kendang kae. Tenang, tenang kowe sik sinuwun. Ngeten lho. Wah, arep omong apa dadi lali aku. Wis kowe kakean guyon kowe iki kok. Ambok luweh rasa ngurusi tukang kendang. Wis ngenten mawon sakniki kersane jenengan pripun? Nek kula ken murungake sedya mboten saged. Ware-ware wantas, rawe-rawe, rawe, heh? Rawe. Oh, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sinten kemawon ingkang badhe ndamel Karang Abang wonten ing Karang Kadempel mestine kula menika nuwun sewu lho. Cacing dipidak menika mboten ngrasake lara ning ming kepengin bales harga diri saya sebagai kawula Ngamarta. Ya pancen Karang Kadempel menika wonten ing tapel wates, pancen nuwun sewu, lemahe niku lemah sengketa. Ning kawulane ayom-ayem tentrem mat sinamatan daya dinayan. Sakniki kula ngeten mawon. Nek panjenengan mboten mudaneni lan mboten nderek mangestoni kersane jenengan pripun? Kowe bakal tak lebokke pakunjaran negara Ngastina. Mboten saged, mboten saged. Aku leh mandat saka anak Prabu Duryudana, pewaris hak saka negara Ngastina. Pripun? Pewaris hak saka negara Ngastina. Hak kathok piye? Hak sing andarbeni lan uga kae keturunaning Resi Abiyasa lan kae uga isih keturunaning para her-her negara Ngastina. Saiki kowe kuwi ming drajating wong cilik, ming drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Walah dalah. Cethak gampange sampeyan badhe nantang dumateng kamurkaning Bagong. Pancen-pancen kula ki wong cilik, wong ra duwe, kula ki wong ra duwe nasab. Ning nuwun sewu. Wonten pangendikaning para sepuh, laisal fata mayakulu kana abi. Walakinil fata ha anaza. Apa kuwi artine? Omongno karo Prabu Duryudana. Laisa ora ana utawa laisal fata ora iso diarani kuwi nom-noman sing sangar, nom-noman sing sejati. Man utahe sapane wong yakulu kang ucap sapa man kuwi. Kana abi, iki bapakku, iki mbahku, iki leluhurku. Trah Raden, trah Digdaya, trah ing Kusuma Rembesing Madu wijiling Andana Tapa. Walakinil fataning ya kuwi iso diarani nom-noman sejati, iso diarani wong lanang tenan. Walakinil fata, ha iki lho aku, anadha ya aku. Aduh. Ha iki lho anadha ya aku. Ha kuwi, ngono kuwi. Dadine nek pancen sinuwun Prabu Duryudana pancen rumangsa duwe trah luhur, trah darah biru. Sakniki tak balekke, sing duwe trah dhuwur kuwi ora mung trima sinuwun Prabu Duryudana. Sing jagong longok-longok kaya tenggok teng mburine kula menika sinten? Semar utawa Kyai Ismaya. Lah, jenengan ngerti mboten sejatining Semar? Ya kuwi wong kere. Ah goblok kowe. Ketoke wong pendidikan ning jebul wong radang. Semar menika saperaning dewa. Dewa ingkang nyalira wonten ing Janaloka dadi wujuding pamomong. Mula nek jan wis nyendol nasab, kula badhe nyendol nasab ugi. Sang Hyang Bathara Guru nika mbahne Kurawa, mbahne Pandhawa. Ning sing teng burine kula menika Mister Semar menika kakangne Bathara Guru. Mula nek pancenengan pancen kepleset meneh. Pancen panjenengan menika badhe ngunggul-unggulke nasab. Sakniki kula nasabe ya dhuwur yen mengkono maju ing pabaratan. Nasab do nasab tawurke. Ah mangga. Ayo urus. Lah kok aku ki urung ngasih melu mangsuli ngendikane Rekyana Patih Harya Sengkuni Bagong teko langap-langap kaya mengkono to Gareng. Inggih. Pancen ada wedanane putra ragil panjenengan nggih kados menika kiyaine. Nggih adi kula pancen nek pun gadah sejo napa mlih kok sejone menika di napa niku jenengane istilahnya diabaikan utawi di ece karo wong liya apa meneh nggon masalah nasab mestine bakal mbelani dumateng panjenengan apa meneh Bagong menika lak ayang-ayangi jenengan dika Kyai ning Ismaya. Ning nek iki ngene iki engko dadi ora apik kedadiane mongko iki lelakone ana ing tapel wates negara Ngastina lan Ngamarta. Gus. Wah, Semar iki umpamane sing mlebu ana ing negara Ngamarta utawa ana ing Karang Kadempel kuwi ming Rekyana Patih Harya Sengkuni mesthine bakal wis tak idak ndase. Ning kae ana guruku, ana wong tuaku Bapa Panembahan Durna. Mula supayane ora dadi derdah pasulayan. Jamprong adhiku ya Janaka sing bakal nengah-nengahi kahanan. Inggih, Gus. Kula mboten kepengin dados Karang Abang, dados derdah pasulayan wonten ing Karang Kadempel. Ketentremaning Karang Kadempel wonten asta panjenengan nggih Ndara. Iya, Kyai Semar. Gareng yen mengkono. Ayo gage tututi kae kabeh budalna kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton. Inggih. Mas Tuti dawuhipun Kyai Semar sampun boten kirang anggenipun kula nglempakaken para kadang panawung krida supados meratitisaken lumaksananing kawontenan menika. Oh iya, kaya wis ora ana dawuh meneh. Ndara nderek sak biyantu ya. Semar ya. Purna gatining pananggilan. Sawetawis kundur kedaton jelog saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kaderekaken para kawula among kisma mandhap saking empyak gladagan empring lamun cinandra tindake Sang Kyai Semar kaya tansah sesanti kamulyanira.